Gending Priwo Klaten buat Mas Darmo. Engge lagi madhep saking Solo nggih. Mas Darmo sugeng midhangetaken. Oke Mas Didi Surya, Bapak Kila nggih. Heeh sugeng midhangetaken. Mas Darmo, matur sembah nuwun nggih Mas Darmo. Pak Dadang, sembah nuwun Pak Dadang njuruk. Yeah.
ono kukil padha gembira panting teriak suarane sesauran dolat dolit lit berkata kong kong panting teriak kae manuk ing batet panting teriak suarane sesauran yo pikat manuk yo mikat mano jaringe ilang pulute enggal kolen rene lakae lakae anu ewe teko ing mireng iki kicing miring ya dik ya kicing miring ati pacul mae ledok arep tak susul jarine wis sambat kapok ya dik ya kicinge kicing miring ya dik ya mas kicing miring kicing miring miring entan rakan turutan ayo yo ayo kiki kicing miring yo dik yo kicing miring kicing miring rumah mengkurep arep tak sanding lah kok tambah mengkurep ora ono bolongane kicinge kicing miring yo ayo iki kicing miring ya dik ya kicing miring kicing miring waton semampir arep tak sanding jare cak priya wedawir tak dandak lo dhisik kicinge kicing miring ya dik aja kaya kicing miring moda bawa ser mula kudu sing eling eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa nyuwun berkah kaya maning paduka mugi kipang nyungklak barong emega wancan mangap memakuan mokap abu jakano aliyak kipra wejamae kakungan reyok pranyoto kang wega biro Eh, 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 eh,
mutlak barengi mikel ehoke wancan mangap mangap mokap mokap bojakano kalia nepra bojama berita panggilan Mas Didik, Bapak Naila di tengah Mas Darmo. Mas Darmo matur suwun nggih. Yo reta ombe. Panggilan Wan Kok. Wan Kok Putri. Pondan Sri Kresno dua mampu lera pusti lera pusti tawaraning kusuming pu sikarane ayo bangun akarane lalu mongso preman neman iman lalu mangsa panu irang sing biru biru
ireng de ireng maneh ireng ireng kok ireng maneh kadung seneng kok seneng maneh seneng ireng lucak abang abang de ireng ireng lucak abang abang ireng-ireng de ireng manel ngocak lah kok kakean ireng de kuning-kuning ireng-ireng ya kuning-kuning wes kadung seneng kok digawe mereng aja ireng-ireng locak soklat-soklat seneng ireng manel ngocak aku seneng sing soklat ireng-ireng ireng-ireng de putih-putih ireng-ireng de aku seneng sing putih nek ireng lah kok seneng sing putih wis kadung seneng nang digawa muleh ireng de abang-abang ireng-ireng de bahaya tak ireng-ireng de lorek-lorek ireng-ireng de sing lorek-lorek ireng-ireng lorek-lorek kadung seneng gawe arek turi turi putek adi tandur pak pri neng Tegal Juruk Ela Genjuk Duk-duk iya kak Bok kiro kebang opo kebang kebang jambu londuk aku seneng kembangnya jambu sajake kok katon mesem guyu padune wong arep melu turi turi putih tak tandur ning kabenak aduh tenan toko nalung limpro wis limpro alung toko no kembang opo bahaya lah kembang ya kembang melati sak depa mekaring siji berarti kabeh kudu kaya tek grebo ngancak pada nyali iji melani pembarat diri turi turi putih nengen di cak kaya lo ditandur Mas Darmo karo didik juruk dipangan madu siapa cari paling kudu si sirus mbok kira kembang opo kembang kembang blibing aku seneng kembang blibing ayo konco wadok sing eling marang Gusti tanpa paring Mas Darmo terima kasih putih ya dik nang tuwur ning
Aduh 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 tekan nang limbruk tak ngendi. Alung. Tedok aduh. Kembang apa? Kembang kembang menur tak mundur ning pinggir sumur. Dada sayang pun bapak mantan kepala desa Mbaklik bapak bagi ya kitunan saking adik Teguh yang lagi makarya wonten Jakarta adik Titi Laras Mbaklik sukrame ki boten katen lingan kula aturaken Abah Sori S Degan Cakro Abah Sori Pak Pri Abah Sori S Degan Cakro mat mendengarkan Margo Laras oke ae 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 Teguh Mbakli pepundane jenengan pun ayung niki ha kagade jenenge Laras Mbakli matur suwun budhal yang mati
Tak sah
tiwang sukmo. Oh.
Yalitane yang menepui di cengkeh aman berat. Tanesa ngiro aku mengatur cono pancet dalan sing tani mati ngalor ngidul Mati tenang.
Darmo kono-kono firmane bujung mulamu ya cik edu penak e mas uang segeri ora dik sepring biatan kono mijati ya cik e mijat abi yurutoni awakku nungka terus mesti marine gak bahaya titik sesuai sopo kancane sajroning atiku Tahun nono win
katon manis e ibu bunga yen aku klakon dua e rebakan hatiku ketiwa dewean apa ora wedi
sing duwe juruk. Oke, buat kata lupan Abah sorry es degan cangkruk sugeng midhangetaken. Kaku danata yup yup. Thank you.
Jarek gawang
tak suwon tresno kang setio. Hepman lamon yeah.
cerita tobat lah mosok loro loro diserebeti selendang sutra kuning kok waras.